saben-saben rawuh mesti dono arta dono wewek muga-muga dados amal sedekah lho dek semono aku ditimbali nek keluargae adike pasalan muga aku ngemsi nang kono nderek dijolaras wah aku digawani apa-apa nganti kabutan apa-apane apa? Apa-apa tak gawa aku kok tawani aku temenan Sik ngeten Pakde niki pimpinane mpun 100.000 nggih niki nek anggotane kepripun? Maksudnya staf kecamatan anggota kecamatan keluarga besar kecamatan ngoten apa? Nggih, wong atasane 100.000. Jawabanane nggih 10.000. Ora apa-apa selilane lah. Selilane lho. Kok nganti kok kaya struktur itansi ngono bawahan. Ya kan biasane. Nggih, niki menawi mungkin Bapak TNI kan atasannya ngomong sing jeneng TNI Polri kuwi kagungan rakyat kowe nek ora ono TNI ora ono Polri kowe nang kene wadas tangan kene kok kaya ngene kanggo rayakne wong kowe ayo wes memuji syukur perlindungan Pak TNI Polri lho kula ora ngasih nggo rayane sak tawang naset to Pak oh lha iki pancen gelem tumbas